ke Ndi Ayu? Ke pasar. Sama kok dengarin ya minusnya pun di latar. Ayo kalau taram kan kasih. Allah mati. Allah sok ngerti ya. Apa jane iki kit mau kok yayu-yayu wae iki? Yang kok rasane pengen cekurang. Iyalah, mau rego ndo sulikae. Ha opo ono ngone? Ha ono. Mbok ora ngerti. Kono ki banyune ki beni katok darani. Ha, jenenge opo pernah e? Ha simpleng. Mancan yang kita wingi rono. Alah, jarene ki to nggone ki jan saking ambane. Dari koncone nyongke, kolam renang simpleng keto, kolam renang sing paling disik dibangun nang tampingan Gunung Sumbing. Ngoneke nang Dusun Purwosari, Desa Gondosuli, Kecamatan Nimbulu. Mlebuneke tok bayar 10.000. Nang kono wis ana kolam gawe sing cah gedhe karo sing gawe bocah percil-percil. Ah, nyong kok dadi ben rono. Ha mengko karo nyong ya, nanging baluhur. Ayo mengko. Ha member ya yu segare katok. Wong isih alami kok ya. Hayo Rika Salim, garane gur. Ayo cewek cerunya ya latay yang kok tak kelelep. Ayo wis Rika Salim. Jebule kita kolam renang simplengke banyune sekotuk langsung. Juga sini duwe ciri khas dhewe, wis fasilitase komplit, bayare murah, ceguran sak mareme, kok rajan gandome katok. Yo nyong kok katisan. Ayo menas sih sami ngopi. Pak jan ngaduk tenan nek kopi semanggung. Ayo kita cari Pak Lito, kopi sing mbejen. Oh, mbejen to Pak, wes lor kae. Oh, wes lor. Lah, aku wis gemerot koyo ngene to. Ayo, arek Bali sak plahoro. Harikat. Gak ada emang gani bareng ya. Oh, gawe adang sego.